Lah corong mah minggat ning ndi ora. Bocah apa-apa. Corong rene. Ngopo meneh? Wo, lah dalah. Oh, opa. Ya Allah, iki mboke dhisik nyidam opo? Balake ora iki ya iso numpak bis lanang rong iki bocah e. Ayo balake. Awas, engko nerak apa-apa iki. Nerak apa-apa engko. Tangge balake. Mingkem. Mingkem kembung engko. Ayo balake mingkem. Radang balake. Wah. Macet ya syukur. Lha kaya wong edan etutke cah cilik kaya ngono kae.